Urupati dunia ngatering treng bangsa Kuru dijuluk Prabu Joko Pitana nalika taksih dijaga sinengkaken jumenengata nanging dereng lambut jilangakrami. Engking caket nunggu Ngarsanata inggih menika di dalem warangka napa Patih Harya Sengkuni Hanampi rawuhnya sang begawan kilat Buwana Dawang gendera lenggah Sinarnata ing pagelaran Andhapa Para Wedana amba lebar ngantos dumugi Jawining Tarakat kaya dayana puncak suwijining alun-alun andhesik kang samya sebro-obro busananing tangkat dipanjenengan Kuswita amung krungu swarane Prabu Binarung ceng manuk jalakan mencok kanging ketapang pating careng klang careng kli nimbal bandir mandaraga tubi satata lenggah Sinarnata Prabu Duryudana enggal paling sabda pangendika wayahnya kan legyo lumaran